Anu cek sekolah apa wis rampung, Nduk? Alhamdulillah tesih kuliah. Kuliah wonten Wonten isi Surakarta. Oh, isi Surakarta kowe ra nyandak wong kowe isi gemolong. Gak nyandak. Napa wonten isi gemolong gemolong. niku? Isine kuwi? nggih. Isine kuwi Isi gemolong ngen karaoke nih kalau Pak. Ngancani ganden. Nggih. Semester piro Cahayu? Semester 7. Wis meh ndungkap rampung. Nggih, pangestenipun. Cita-citane apa? Cita-citane rabi. Nah, Nek mung pengen wis rabi kok mentok kowe dadak. nek pengen Lah rencana nek umpama rabi, wong ki lak duwe pilihan. Apa pilihanmu ki arep rabi dalang, pengrawit, apa rabi lurah, camat, bupati, wakil, DPR, apa Nduk? Belantik sapi mawon. Waduh, Lantik lantik sapi. sapi. Kuwi sing mbok senengi sapine apa letonge, Nduk? Ayo Nduk Umi, jumeneng riyin. Mantaraman berkah ta. Nduk, nduk. Nang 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 nang. Saben neng sekaran Mas Gareng mesti kudu ana wajah baru. Iya, ngaten Pak. Heeh, ben diperkenalkan yang warga masyarakat sekarang. Peremajaan untuk menyegarkan suasana. Nggih, ayo di anu interogasi Mas, monggo. Nggih, sugeng dalu wong ayu. Sugeng dalu. Warga masyarakat karep ben kenal tepung karo awakmu. Nggih, Pak. Dikenalke paring asma sinten, Nduk Cahayu? Nggih, nderek tepang nami kula Umi Hafifah. Mbak Umi Hafifah. Nggih. Nun sewu, anu daleme pundi, pidalem pundi? Kula aslinipun Asli? saking Pulung Ponorogo. Oh, Pulung Ponorogo. Nah, iki buyute warok lho, kowe celai-cele. Iya. Wangan, Ngerti. Nek iki delondonge warok ki ngerti ngono. Nek Ponorogo bahasane ngoten, Pak. Nggih. Anu cek sekolah apa wis rampung, Nduk? Alhamdulillah tesih kuliah. Kuliah Nggih. wonten Wonten isi Surakarta. Oh, isi Surakarta kowe ra nyandak wong kowe isi gemolong. Gak nyandak. Napa wonten isi gemolong gemolong. niku? Isine kuwi? nggih. Isine kuwi Isi gemolong ngen karaoke nih kalau Pak. Ngancani ganden. Nggih. Semester piro Cahayu? Semester 7. Wis meh ndungkap rampung. Nggih, pangestenipun. Cita-citane apa? Cita-citane rabi. Nah, Nek mung pengen wis rabi kok mentok kowe dadak. nek pengen Lah rencana nek umpama rabi, wong ki lak duwe pilihan. Apa pilihanmu ki arep rabi dalang, pengrawit, apa rabi lurah, camat, bupati, wakil, DPR, apa Nduk? Belantik sapi mawon. Waduh, Lantik lantik sapi. sapi. Kuwi sing mbok senengi sapine apa letonge, Nduk? Nggih sapine Oh, kok sapine. lek letonge ndamel napa. Nggih, matur nuwun. Nduk Umi, Dalam. menika wonten pundutan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Begi, kawula warga Sekaran RT 2 RW 2. Nyuwun lagu Kangen. Iki genep iki nyuwun lagu Kangenku Tanpa Upama dipun bawani nggih. Matur nuwun Mas Dalang. Pitung Saking sasi. warga RT 2 RW 2 nggih. Ya Nduk dipurwakani bawa. Sing pitung sasi ngoten ya, Pak? Nggih. Pitung sasi. Monggo. Upami dereng anu dipun gantos mboten napa ngersake lagu napa sik sampean. Sing nggih. penting langgam wonten jaipongane nggih. Ku Oh nggih. liyane ben ditindakke ya. Kuwi Napa lagunya Nduk? iso nek Mbak Umi iso. Genduk Umi ki urung lair, lagu kuwi wis ana kuwi urung lair. Ning mestine pun tau krungu, Pak. Oh nggih. Pitung Nano. sasi lawase nggon munggar beni. Kurang rong sasi bakal nglairke bayi. Nang ngono ta? Adalah. Tak sesuwun rina wengi marang Gusti muga besok lair bayi tanpa ciri. Lair yen wis sesasi ndang dimunisasi. Ya. Neng posyandu lan puskesmas sing teliti.
Eling Bu Bidan wis wanti-wanti. Yen wis 3 sasi enggal digaweke adi. Tolong sasi kok ndang adi. Tolong sasi gawe adi ki ndak. Adi ki boneka dolanan niku lho, Pak. Oh, garing kuwi urung kok gawean. Kak ya terus. Wis kenal kuwi nduk lagu kuwi. Urung kok gawean. Kak ya terus. Wis kenal kuwi nduk lagu kuwi. Derek. Iya, bawa sing nduk, ayo. Andek-andek. Anu wae. Umi ki spesialis pelek barang. Ayo. Oh, ngoten. Ngujiwat wae. Utawa manut genduk ngoten nggih, Pak. Nggih, nggih. Saya tak Ayo. wae. Tara, pelek barang ro. Iya. Mas Tara. Urusanmu. Barangmu tutuken Mas. Pelok. Mas Tara. Pelek barang. Yo. Bawa sik kaya apa suarane Indomie. Heeh, yuk. Deni Mas Mos tekaning Tara ki jebulane pemain to. Ayo. Lho, dikira cupu padahal suhu. Suhu derajat Celcius. Suaramu apik. matur nuwun. Jan piyaine yo cekli. Mas Tara. Perawan kok ya ngene iki suarane. Iya. Ya kaya aku mbiyen. Kowe iki ngopo? Aku ya tau perawan. Perawanmu iki kapan? Kelas 4 SD lho kowe wis meskram perawan. Lah kan rakyat yang sedelok kan tau perawan. Gara-gara iki. Diteruske, Nduk. Ini. Gendere wijang men bengi iki cahaya. Ngapa to cah? Andri. Mbok eling le. Rapopo. Iya. Bejane bakul sapi sok mben. Bejane wong gunung. Iya. Loh, kan rata-rata kan nek bakul sapi kan Iya. Iya, iya. Tenan iki ketoke. Tengah kota iki bakul sapi ya akeh. Oke. tak ngerti ku ya Iki gunung. jenenge bicara di bawah alam sadar iki ngeten iki, Pak. Iya, terus le cetha ning Wong seneng ki ora kena diwaoni, mergo kuwi anu sing diandalke iki mung rasa. Sopo? Rasa sing maju. Bocah gunung kuwi sapa? Wis sok ben rak bakal Sok ngerti. ben wae. Suarane sik ya Nduk Umi. Oh. Elok kok. Ayo. gareng senenge neges-neges. Aku arep pindah gunung ngono lho. Alah ora gelem nek Umi karo kowe. Anggo wahing we ucul. Ngetan. Ya Nduk. Kakung eling mati ngantek ngeblak. Iya. Keturun. Apa anu, Nduk? Bapak ya pengrawit apa? Bapak? Mboten. Mboten. Ibu seniman. Mboten. Sisi Nduk, Mbah Mboten. Kakung. Mboten. Mbah Utiudu. Mboten. Tonggo. Tonggo. Kok tonggo? Oh, lah ya. Kok tonggo ki terus pikiranmu piye? Tonggo-tonggone kerep gelar krawitan ngono Oh. terus. Caki seneng Kula ngoten. nat anu sering derek mriko. Matratap aku. Oh, ngakoni kok, Pak. Aku tiba Ngakoni nek kaget. seneng. Ya. Nyerena
barang sing nembang Umi nang nggon YouTube ki Umi Lovers iki do teng jedul. Ha iya. Nggih. Mimikri barang iki sik dhewe. Mimikri niku napa, Pak? Mimikri iki apa, Pak? Jeneng wong niku. Oh. Wong Jakarta jenenge Mimikri. Ha, Mula iki pama tembunge saiki iki lho idolane arek-arek ngoten iya. niku. Ya. Tresnaku sundul Sampun, Nok. Sampun. Terus tembangnya apa? Monggo dipun wiwiti buka celuk, Nduk. Mujiwat sing apik sing angler. Heeh. Yuk. Gali. Bar iki bablase cara Bali ya. Heeh. Yuk. Nambah mati
Matur sembah nuwun dhumateng Genduk Umi Hafifah nggih. Wis lumadi nguji wadi bablaske sapu tangan ya. Wah tenan iki lagu iki ngangeni kok Nduk. Heeh. Nadyan to gagrak lawas ning direnggo cara saiki ya kepenak. Nggih, Mbah Gareng, iki Mbah Ganden. Nggih. Bathuke tek apik ya. Nonong ya ora ya nonong. Kowe nek katuranggane manudya pripun Mas Gareng? Mang Candra Mas. Lho ngeten iki katuranggan sing digoleki kaum lelaki nggih ngeten iki. Wah iki. Jadi ora sarwa punjul ning pas. Oh. Dedeg piadeg ya ora dhuwur banget ning pas. Ya dadi kaya apa mau bathuk. Lah ya bathuk iki kaya Ya nonong. pasti ya ngene iki kecat. Iya. Pas wis to iki pas iki pomo buah iki ora usah dadak ngonceki langsung lep ngono ae. Pas. Lah nek buah-buah rambutan ya keri ya, Nduk. Nek carane buah napa niku Mas Gareng? Ngeten iki umpami buah anu Pak niki. Nggih. Wah elok niki. Napa? Apel Malang. Pak. Apel Malang. Pak kulitane halus. Nggih. Nek pun dipangan pure. Vitamine luar biasa. Kuwi nek Mbok anu Mbak Umi nek Mbak Uca. Utsa gandeng cilik niki pisang Pak. Pisang sing weton Klaten. Napa niku namine? Pisang rojo. Pisang rojo. Nggih. Lah iki bojone tukang son iki melon. Melon. Anggere disigar langsung nyunyur. Mbak Ida niki nek buah napa? Strawberry. Iya. Meletung cilik. Terus iya. Mbak Wida. Wida iki buah apa iki? Semangka. Semangka sing kuning kae ya, tanpa duduh biji. kae ya. Ya. Wah, jan disigar banyune Sing pinggir pirang-pirang. dhewe nika Apa? bligo. Wah. Ora ning ngajengan. Dinggo anu ki lho, apa sih dikolake apa kae? Sing dikolak. Walok. Nek mbok ganden Mas, nek mbok ganden. Pace. Pace. Wis. Kok sia-sia. Kena nggo jamu lho padake. Getir iya, kecing iya, melenyek iya, wis. Komplit niku. Nek mau anu tumpakan. Hah? Nek Umi apa nek cara tumpakan apa? Kendaraan. Oh, nek ngeten iki cycling matic, Pak, matic. Matic. Sepeda listrik. Sepeda listrik. Lah sing rane suarane langsung ngidir. Wah, you win play ya. Ngerti-ngerti tekan ngarep omah kula nuwun. Nah, nek kae Mbak Ida. Oke hemen to, Pak. Ora kok Mbak Ida kae apa nek carane pit? Mbak Ida ngeten niki anu, Pak, niki vario. Vario. Cepat sampai tujuan. Nek mboke ganden. Aku teruk nado. Tornado. Suzuki Tornado. Munimu kleru ya, Cerot. Teruk nado. Apa ora beneran. Nek wae tornado kuwi ora ngerti to? Apa? Bagian-bagian sepeda motor itu adalah ada setang, ada lampu. Lah, nek ngene iki tornado mboten pas. Oh ngono. Iki Miyoji sing lawas. Weh. Terus nek lampune ndi Mama Miyoji? Lah, saka dhuwur, Pak. Heeh. Gelungan iki speedometer. Oh ngono. Lengen iki setang. Heeh. Nggen bokong niki Sadel. Lah Mio niku ratingnya 2 di depan. Weh, ngono. Niku Pak. Loro ya. Iku Mio. Heeh. Starter. Jreng. Mio ki ora nganggo ngene ya, Pak. Oh ngono. Ora no mung di. Lah kakine bosok kok di starter. Oh ngene berarti. Heeh. Berarti kok kene ya, Pak? Ke samping heeh lah ngono. Saka kene ora tau numpak pit. Wah, kok ketoke macet, Reng? Busine ngupil, Pak. Gak aku busi. Busine mboten enten kok, Pak. Garek bolongane busi tok. Sarung jagung pundutan, monggo buka saking Bonang, Cok. Yo, Bude niki. Ya, monggo.
nuwun genduk Umi Hafifah mung sak sarung jagung ewadene dimirengke jaman now ki wah nyenengke ya Mas Gareng. Nggih. Mongko niki ugi dawuh saking Bude nggih. Nggih, Dewarsiti kula wau ngersakaken sarung jagung. Pas banget nih sing nembangke ya Mbak Umi. Nggih, nggih. Jan suarane apik, Nggih. bocah ayu. Sekolah neng isi Surakarta. Nggih. Anakmu ya ngene iki anakmu. Nah aku ya cekli ngene iki. Weh. Padahal sing nomor 3 ya sak baraan iki. Anakmu pira to, Mbak? Nak kula 6. 6. Akeh men. Oke, Pak. Nek 6 ki bapake pira? 9. Piye terusan anak Bapake songo ki? Lho, Kemalah kepunjulan karo lho anak. lho, kandhani kowe ora ngerti to Pak sing nomor 7 ngerti apa ora? Bapake nomor 7 ya nek. Enak. Sing endi? Mas Tara. Tara ta? Tara ki ya urun to. Lho lho lho, kuwi malah sregep-sregep ya. Oh. Kowe kok malah ngungkuli Pak D le. Ya. Anak kok ngantek 6 ya, Pak. Nggih. Kuwi nek gawe tenger ngono piye ya, Pak? Ya Ya ora. takonono kono. Lho, tenger iki timbange kopake iki bodho cemburu ya ta. Kopake nesu, mula jenenge tak padake. Anak 6 jenenge padha. Padha. Sopo kuwi? Tak jenengke PI. PI kabeh. PI kabeh. PI kabeh, Pak. Ya mung sing nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 4, nomor 5, nomor 6 ngono kuwi. Oh, nek nyeluk nomor 1? Ya GPI to. Oh, GPI iki dadi PI nomor 1. Oh, GPI. Sing nomor 2? Ya ro PI. Dadi nomor 3 lu PI. Iya. Nomor 4 PI. 4 PI. Nomor 5? Ya mau PI. Lah sing nomor 6? Sing nomor 6. Oh, Pak lah kae Pake ngomong dhewe lho Pake. Kae Pake sing nomor 6 ya kae ning kono kae. Lah muni piye? Apa? Ora ngakoni karo anake lho, Kang. Sajake. Sale banter dhewe nempi. Kok malah mbok genake. Jenenge Karya Lecek. Karya lecek. Oh, alah. Tenang kok. Sehat selalu ya Mbak Ganden ya. Amin ya Allah, amin. Wah, panjenengan iki panjenengan wis kondang kaloka kok. Wah, tenan iki masyarakat mriki niku remen panjenengan sami iki. Kersa rawuh mriki niku jan remen sanget. Lah, lagi teko do dipotoni, wah njaluk foto. Padahal ning omahe doyak-oyak mendring lho. Bareng kowe do njaluk foto. Bareng sing mlebu kula diring hansip, wah sing muni malinge kecekel. Sia-sia. Utsa, sebenang Dek. Mangga. Kene Cahayu, Nduk Utsa. Solomon sinten mau, Pak? Pripun? Utsa Solo Salome. Aja digojogol. Wah, Salome. Salome, Pak. Salome aja. Lah napa? Ora. Salome iki satu lubang rame-rame. Lho. Tidak boleh. No. Oh, tidak. No. Cahayu ayu kok Itu Salome. maksudnya lubang apa, Tante? Lubang ilmu pengetahuan. Ya, ngono lho. Ngopi karep. Tidak. Tentu tidak. No. Aku wingi ketemu sing tak tresnani. Sebenang. Iki mau ya salah satu lelagon anggitane Roko Mas Haji Anom Surata. Nggih. Didonga Mas Haji diparingi sehat ya Mas Gareng. Amin. ya Sang maestro kita J. Bapak Haji Anom Surata awet gagah, Nggih. awet nunggoni putra lan Amin, ya Allah. wayah-wayah. Amin, ya Allah. Sehat. Amin, ya Allah.
Amin. Amin. Pokoknya aku mulai seneng banget saiki kabeh padha semeleh rasane iki ta. Pun pokoknya sehat ya Pak semuanya. Nggih. Amin. Nduk Utsa. Dalem. Nyuwun dawuh Bapak. Ngersake tembang nopo? Nek urung jenang gula iki urung marem aku kok. Pelok barang melih. Nggih, iki nembe Banjaran pelok barang. Nggih, Banjaran pelok barang. Tak kirimke khusus kanggo Mas Mentus Tresnana karo Mbah Dodo sing kersa lenggah mirsani. Nggih. Mau ya ana Mas Irul lan uga para kadang-kadang KSBG sing ning grup Pak Haji Ahmadi, ora lali Pak Kajiwante. Pokoke kabeh lan uga warga Pakis sing mau ya keparang nusul. Wah, matur nuwun. Matur nuwun. Yo diaturake. Nek usah urung bawa ki urung lega kok Mas. Nggih. Wong Utsa niki katelah sinden juara 1 nasional. Tingkatipun nasional. Iya Nduk ya. Pangestunipun lagi. Ngono syukuran ya ora dijak bapakne kok ngono. Seneng karo pacare ae. Jian tenan. Ah wis. Iya. Reng. Ning awakmu Pakde. Mau ki pas nyanyi, mengke kelas jari nggih bulik. Lah nggih to, Lek. Sing leres napa? Ya ora apa-apa, Nduk. Malah ketok enung. Nek neng aku ki Mbah Gareng. Nek neng beliau kuwi Uyut leluhur. Ya Nduk, bapakne kaya ngapa? Tekan kene sing ora ketemu kok jebul jerawate akeh sajake lagi berai. Boten, Cak. Ora apa-apa wis dewasa kok. Bapak ya kudune langkung apal to wong. Oh iya. Bapak iki lah ya Pak Ede Utsa to. Ora nek biasane ki nek wajahe ngono kuwi model ngono kuwi bar kok fresh care ya. Hah, fresh. Kok fresh care to? Fresh care piye to? Nggon klinik Skincare. Gusti Allah. Wong skincare kok fresh care. Wong rai kok kei fresh care. Wah ning tenang lho Ut sampean ora ngerti nom-nomane mbok ing gandeng to. Lha pripun, Pak? Aku ketemu ning anu Margoyudan. Nggon nasi gudeg ceker Margoyudan. Zaman semono. Zaman semono nganggo kuat anu celana apa? Rok cendhek putih kaya Sailor Moon ngono lho. Pundi-pundi ngoten niku riyen. Tenan. Cuantik tenan. Lha ora umum. Saiki ora pas enom Mas, aku wis ndanak loro kae rondo kawisan aku. Wah, rondo to. Wis rondo. Oh, magane kok arep ngejak mulih ae. Mas, sampean barengane sapa ngono terus iki? Iya. Lah kono marahi ra gelem angel aku. Wah, saku. Ket riyen hobine ngangge rok cendak putih. Oh, ngoten ta? Putih ngoten. Tapi mriki jelarit ngoten. Kayak buntut. Iya, Dek. Halo. Nano Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Utsa ki melu BG Group nalika iji ajaran kok Mas Gareng. Nggih, nggih. Jadi BG Group itu adalah rumahmu, Nduk. Nggih, Pak. Awit kula dereng ngertos anu sakniki pun ngertos anu. Ngantos dianu. Lah iya. Kawit digenahke Reng, kowe iki digenahke. urung ngerti anu iki tegese urung tau kenal. Maksudnya niku lho tembang-tembang langgam-langgam kan Terus iki disinau Mas Bontot dadi pinter.
Oh dadi terus wis ngerti anu nggone bontot. Lagu-lagu Lah iya baru, lagu-lagu Pak. Iya. Nggih. Karo saka Mas Bontot. Heeh, mbiyen mayange rak neng mburiku kae. Aku dibuat karo Mas Bayu. Nggih, nggih. Ewae ngantene Om Catur adikku Betul, lurah, betul, ya toh. betul. Gandeng aku kesel rak ditutuke Mas Bayu, aku turu ora ngerti bangun. Roroku wis bubar. Terus sajake ngilmune Mas Bontot wis disinau tenan karo genduk Anu Iksan, nggone ngono bontot terus. wis mbok cecep tenan berarti. Napa? Ngilmune. Kita bicara masalah ilmu. Kula makasih dulu ya Mbak Uca kali Mas Bontot. Makasih ya Mas. Oh, Ngono. ngoten. Makasih nggih Mas Bontot. Sampun ngajari Utsa. Lah, iki sesuk tak ketok tak lebokke TikTok men viral. Kelakon ana wong duel gara-gara Wulandari sesuk. Ayo. Dihirup ya apa? Yo. Ayo Ger. Neng karo Mas Bontot ki ya mung Gus, diajari. ayo terus kowe iki ngopo? Aku ki wis rampung lho. Apa ya mung diajari bab nembang apa diajari bab liyane ngono? Lho, dheweke ngendang barang. Diajar nggih ngendang. Bersuara ngoten. Mas Bontot ki serba bisa. Ini lho Nduk, tak ajari ngebuk ki piye carane. Heeh. Tak tutu dundang-dangdut, nah kuwi piye carane kuwi dikandani. Dadi apa-apa iso ya, Nduk. Iya. Alhamdulillah. Nah, engko nek ora percaya dipraktekke iso kuwi ngendang iso. Nduk. Dalam. Mbok dipek bojo wae. Wis. Oh, ora ngono kuwi. Arek. Nek kuwi hak kemerdekaan pribadi ndak boleh dipaksa, Reng. Mbok meno. Lah kowe tak paksa karo mbok gandhen ya ora gelem. Sebabe apa? Ah, moh. Boten, Pak. Gah. Aras-arasen. Ah, aku karo kono sontik terus. Gah. Ya. Terus nawe, Nduk? Yen angel Nano tan kena numbas ya umpama Rob. Ratna Karo Pak D Setia Utara ki ya. Wong mbiyen gathuk karo mbok gandhen iki mbok gandhen dadi warisku. Nyeluk aku ya Pak D. Kok dadal iki sok ta. Yo, buka celuk, Nduk. Ya.
Alhamdulillah matur nuwun Nduk Utsa. Jangan sampai menyerah untuk belajar. Nggih, Ngerti? Bapak. Heeh. Meskipun sudah juara tetap belajar. Nganggo ilmu pari, saya isi, saya ngurunduk, saya rendah. Ya, Nggih, merendah. pangestunipun Bapak. Oke. Dipending sing nggone seneng-seneng kok anci gara-gara diteruske ya. Ah, tak senten jagat Nggih. sing ngomber gara-gara. Tak rampung kewajibane sik. Ayo tak derekke yo. Kuku sing dupa kumelun ngening gentiasa ngabekti kawangku sagung jajahan ing nanging sangat angiki bisa ngersi kaneka putra sang resi kaneka putra kang anjuk saking liya hati ing long-longing priya mangun pun kanduha nrimang lur lena tanpa kanlin ya yen tan tulusa mengku sang tiak utama Nyadong dawuh Mas. Yeah.
redo mawur mangawur-awur wurahan tengaraning ngajurit gong meguru bangsa tetekaya pupula lur pandriting turangga westi rekata ingkang duwaja Duwaca halayu sabit Duwaca halayu sabit Manpati Harya Sengkuni Werdi Manpati Harya Werda Jika paman ngawi sangyaning para Kurawa kula pun Dursastra padhang dawuh man. Monggo kepareng mbabar gatining pasewakan man. Nggih man kula sampun sawate gati sae Geng Dini man. Sampeyan sing jauh napa yok napa sampeyan nimbali para Kurawa kula pun durma gati wae. Man. Sorry man. Kula nyadong dawa man, sorry man. Iya ngira anak-anakku Kurawa aja padha sarung manuk nggonmu nampa marang dawuhku. Dursasana pripun? Iki mengko kowe kabeh aja nduk kendhoni barisamu kepro kenceng ana sabab mundi dawuh sinuwun Prabu Duryudana andombani lakune Kalantaka Kalanjaya kang nundung lekasing para putra Pandhawa kang wektu iki padha mesanggraning Randu Kumbala. Aja nganti padha tumindak makar utawa njengkeng kawibawaning Kanjeng Sinuwun. Wah, nggih. Nek dipikir-pikir jane anak-anak Pandhawa niku temriki mboten gawe rugi malah kepara gawe bathi lho man. Sabab iso ndandani wong kang padha kedosan tumindake. Ning ewadene dianggep keliru karo Kakang Prabu nggih monggo bareng mawon. Wong kene Kurawa iki lucu, Ngastina iki negara lucu. Sing salah dibenerke, sing bener disalahke. Sing bener diluput-luputke ku alah. Kaya ngono kon tentrem negarane iki piye jane Sinuwun Kakang Duryudana iki. Wong anak-anak Pandhawa mriki niki gawe tentrem, gawe swasana gumiak tur nggih melu mbangun negara tanpa pamrih apa-apa kok dikira makar, dikira njengeng kawibawan iku rak pikiran regen ra ya. Kakang Sinuwun sreneng. Walah. Wong urip kok bendina kok anake mung reget ae pikiran iki kapan tentrem mulyane. Kapan tentrem uripe niku. Ora sah kakehan cerewet iki dawuh saka Sinuwun. Nggih, kula ngertos niki dawuh. Kudu ditindakke ning ya dirasa to. Nek sampean iki dadi patih kudune suka pepeling karo Kakang Prabu niku. Nek niate Pandhawa niku utawa putra Pandhawa niku sae ora niat elek lho ngono. Mung golek papan sing jembar, papan sing bawena. Kanggo latihan perang lho ngono. Lah kok bingung. Kabeh do sumuyut nyang anak-anak Pandhawa Kakang Prabu sing bingung. Kok bingung ki ngapa wong awake dhewe iki malah paribasan ora makarya enek sing ndandani sing elek kok malah. Piye to Mas iki? Meneng ae le manut le. Ora pengin dilih nggonmu manut to. Anggene nggih mung manut pun nggo. Niki ditonton mawon buta loro niki menang napa kalah. Werna-werna wae anggere nek cahanyaran kok le gedabikan senengane. Dipercaya. Alah. Kowe kok ngentengke karo Kanjeng Sinuwun. Kula mboten ngentengke. Kula niku wong matur witing kelapa kok bola-bali anggere kongkon wong mesti mateni wong. Anggere kongkon wong mesti mateni wong. Nyirnake wong, megatke wong jane sampean gini menungso apa jagal jane. Ora sah kakehan cerewet swatama. Wonten dawuh apa njaba? Nggih. Ayo budal dene iki ngestake dawuh. Liyane do mangkat kowe mangkat ora? Nggih, mangkat. Ora mangkat ki ngopo? Nadane ora nggo buku tabungan iki sing penting mangkat. Lah rak ngono. Kakehan cerewet. Hari ini tidak menabung. Seneng aku iso. Nggo jajan. Nah. Ngono wae. Karo gudel iya ya. Ora mbongamu karo gudel. Swatama wonten dawuh metu njaba dadi pambanteng laku Pramada Pasilan ngati-ati ngger swatama. Benjing bidal gumura saking Astina Nagri.
kunging kang bala kaswa prabusananira lir surya wedalira saka ing ajwalaniti arasa medangi jagat tuk mungup aneng sapucaing ukir berbapak bangsu mirat kena sarating surya nambek mega lan gunung Sigra beda sangge Prakurawa kaya prajurit Mataram tindake